Pokoknya wis Mbak Elisa terus Mbak Hani kok gede mbok menawa wis rawuh ya Pak Camat diatur tindak panggung. Oh ngaten. Siap. Enak bolone ya, Sang? Wonten. Wonten. Oh, ora apa-apa. Tarap belajar. Ngono aku sinau basa Jawa tak pipik. Tak pipik. Sinau basa Tak pipik. apik. Yo, nanti sapa-apa, apa jenenge lagu-lagu barang bahasa Indonesia tak translate. Jadi Jawa. Pamrih ben iso basa Jawa. Masya Allah. Contohnya enten. Nah, aku kan sering tembang kenangan to. Lagu Ebit GAD itu lo ngerti ra? Lagu Ebit GAD. GAD. Coba JDN iki lagu apa? Awak dhewe kudu wudo. Lantenan resi. Suci lahir kelawan batin. Delok nang jero. Sadurunge ngomong sikirno bledok sing isih temen blek. Aku sing ngarep kamu gak Pak. Awak dhewe kudu udo. Berarti bahasa Indonesia apa lho, Sang? Kita mesti telanjang dan benar-benar bersih. Awak dhewe kudu wudo. Lantenan dan resi. Ayo udo. Mau lagi pengen aku. Aku lagi belajar ben iso pinter translate basa Jawa. Ya kejaba ngono bangsa-bangsa basa Jawa ya dipelajari. Coba kok iso translate coba sak balon kok ada 5 iso. Iya ya itulah iso. Coba. Balon ini basa Jawa ya plendungan. Balon. Plendunganku enek 5 warna-warna rupane ijo kuning kelawu pink Jambon. Jambon datan biru meledos pelendungan ijo der misal atiku banget kacau banget pelendunganku kari papat tak cekel Ayo. rapat nah Balonku ada 5. Ayo Sang. Kantun Tresno. Selindro Mas. Oh selindro nggih. Bisa lho. Rina wengi dadi ati Yuh, ya ini cantik, suaranya apik. apa? Bareng Pak kok lurus ya lagi. Lah iya toh. Oh iya Pak ya. Mau nek omongan celewat nembak kok iso cetha ya Pak ya. Kabeh iki kudu diprenake, karo durung pas kudu dipaske, nganti bener. Oh iya pancen kudu. Suwi kulinten. Kulino. Kok kulinteng ya. Pak Lurah terus mesam-mesem. Mboten sah batin, Pak. Lah terus batin Pak Lurah kok. Aku dikirim terus nyawer piro tinggal. Jadi bukti sementara masih dalam batin. Ya apa batin dulu. Enggak apa-apa Pak, dibatin. Pak Yubion karo lurahe berarti sama karo lurahe. Lah ya no. Karo lurahe. Tansahku mawang netra jero ati kadung tresno
kamu minum. Lama terus keton terjadi. Mas Ereng, Dawu Pak. jalu niki ugi dipun rawuhi Kepala Desa Ngabdi Sangan Pak Suparni uga rawuh. Matur sembah nuwun. Nimbali awake dhewe wingane. Leres, leres matur sembah nuwun bekti kula. Pak Pani, tetap rakyat ya pas dulu kan. Amin. Mas Lari Sugiono, sama Surabaya juga menikah. Romo Eko Bilowo juga. Oh, Jakarta. Dari Bekasi. Bapak Milo Eko Bilowo, Kulon Tosi, Surong Aceh, Pak Eko Bilowo. Ya. Di mana jawabipun menawi podang kuning dos kuning. Oh, apa? Sekalian dua gitu ya. Sekalian juga. Sekalian dua. Ya mas insyaallah Indonesia. Nah, oke, yuk.
Matur suwun Mbak Elisa. Matur nuwun, matur nuwun. Sebuah musik